cek dia pada ya Habib minum air zam-zam. Alhamdulillah. Kedik-kedik mau nge penting barokah. Ya gak ake wong aja nih gawe botol kan ya. Oke. Kamu jadi. Waduh, dia anu tambah sakti. Remen lek mboten remen kula mawon mewakili. Oh, kare gitu. Alhamdulillah. Barokah. Sudah dore ne. Anu keslemur nang gane kono kok. Matur suwun. Nang gane